Islam kejawen kuwi dudu agama anyar, dudu Islam campuran. Islam kejawen kuwi Islam sing mlebu Jawa nganggo rasa, ora nganggo paksaan. Para wali songo dakwah ora ngrusak adat, nanging ngresiki maknane. Putu-putuku, Islam kuwi saka Allah, saka Arab, nanging rahmate kanggo sak donya. Mula nalika Islam tekan Jawa, rahmat kuwi mlebu liwat tembang, wayang, slametan lan unggah-ungguh. Dudu ben wong Jawa ninggal adat, nanging ben adat eling marang Gusti. Simbah cerita setitik. Wong Jawa kuwi wis diajari eling lan waspada saka biyen. Nalika wali teka, piwulang iki disambung karo tauhid. Dadi yen wong Jawa ngendika, eling marang sing gawe urip, sejatine iku padha karo la ilaha illallah. Islam kejawen ngajari eling marang Gusti Allah. Nrimo marang kersane Gusti, sabar nalika diuji tepa slira marang sesami. Iki kabeh ora nabrak syariat. Iki malah akhlake Islam. Putu-putuku, akeh sing salah paham dikira Islam kejawen iku kebatinan sing nyimpang. Ora kabeh. Sing nyimpang iku yen lali marang salat, lali marang syariat, banjur wong ngandel rasa. Wali songo ora mulang ngono. Para wali ngendika syariat iku badan, tarekat iku dalan, hakikat iku ati, lan makrifat iku padange rasa. Yen badan ora ana, dalan ora ana gunane. Yen ati ora urip, ilmu mung dadi tulisan. Simbah eling piwulang Sunan Kalijaga. Dakwah kudu alus, kudu sabar, kudu ngerti wong sing diulang. Mula ana wayang, ana tembang ilir-ilir, ana sluku-sluku bathok. Kabeh iki isine dzikir sing diwujudake nganggo basa Jawa. Nalika wong Jawa slametan, sejatine kuwi doa bareng. Ana tahlil, ana sholawat, ana sedekah. Iki ora musyrik yen niate kanggo Allah. Nabi ngendika innamal a'malu binniyat, sakabehing amal gumantung niate. Putu-putuku, sing penting kowe kabeh aja nganti ninggal salat, ninggal akhlak, ninggal adab marang wong tuwa. Yen ana laku Jawa sing gawe adoh saka Allah, tinggalno. Nanging yen ana tradisi sing gawe kowe luwih eling marang Gusti, luwih rukun karo tangga, iki bisa dadi amal. Islam kejawen kuwi Islam sing sumringah, ora seneng nesu, ora seneng nyalahke. Wali ngajari dakwah nganggo tulodo, dudu makian. Dadi wong Islam kuwi aja mung bener ibadahe, nanging uga ayu budine. Sing digawa mati mung iman lan amal. Wallahu a'lam bishawab. Muga kowe kabeh tansah ana ing pangayoman Allah.